Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong Jawa niku karo Mbah Sunan Kalijaga rahmatullah alaihi. Niki wis jimahe tulodo. Wong Jawa durung kenal ngaji diwehi pandangan kesenian. Kesenian sing paling dikedepankan ini sing darane wayang. Wayang niku nek dimaknani huwa utawi dalan iku hayyun kang urip. Ana pun uripe wayang apa jare dalan. Masih wayang kedablakan ya apa sing nrimo bayaran. Niku nek dibalekno nang tauhid huwa utawi Gusti Allah iku hayyun kang urip. Anapun uripe makhluk sak donya apa jare Gusti Allah. Lane wayang sing paling gak enak iku sing sakniki tengene Mahabharata. Sampai lagi dengar sampai ngerti maknane Destarata. Desta itu maknane dusta. Dusta itu maknane bohong, rata. Motone meleh tapi gak ketok apa maneh atine. Jadi diarani Destarata iku goroh jaba jero. Meleh tapi gak ketok, atine tambah nemen gak ketoke. Mulane sampai duwe anak akeh 100 kurang ajar kabeh. Polane bapakne niku meleh tapi gak ketok, atine melok gak ketok. Niku Destarata. Mulane anake diarani Kurawa. Sing diwengku niku muarane hawa nafsu. Kok kabeh kaya dirakus-rakus kaya dirangkup. Lah panjenengan lak bersih. Belas gak kudu arep apa. Sampai sembahyang itu iso eling tekik itu lah. Wis ditujuhi wayangan Destarata kaya ngoten. Destarata niku mboten buta. Melek tapi gak ketok. Gak ketok jaba jero. Cukule dadi anak malih jenenge Kurawa siji ambek Pandhawa. Ngoten sing dipen merangi hawa nafsu. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Zikir sing digedhekno. Sebab zikir wis mapan nyekel duit, ngerti parane duit, alhamdulillah dimanfaatno. Gak nyekel duit, alhamdulillah gak kudu arep tuku apa. Iki wayangan nggih sampai terus nggone nggih nggih. Sing diseng-iseng niku sing diwengku dodone iku geni. Mulane ngaco wae. Sengkone lah ngaco terus. Nggih. Dadi sing diseng-iseng niku lho. Dodone niku lho isine niku mau geni. Kepingin ngalahno kono mateni kono uang niku nek jero dodone niku ana geni masih wong sembahyang ya dianggap gak bener, masih wong apik
apik ya dianggap ganteng. Lah sing ngepen ngalahno hawa nafsu contone situ tok man tawadha lillahi rafa'ahullah wa man takabbara wada'ahullah. Wong niku nek anjene atine niki merendahkan diri karena Allah mesti diangkat derajate karo Allah. Wong niku nek atine ana ati ana rasa sombong layak dakhulul jannah taman kana fi qalbihi misqal kabatin min kibar. Angel dari kejembaran dari keenaan angel. Contohnya kayak Bima nggih. Jadi Bima tumibane niku lho ngleksanakno perkara 5. Nek Islam syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Nah nek ibu negara ngelakoni Pancasila. Lahir procek dulu Bima runtuh ketampanan waktu sing pecah niku watune sebab dilindungi karo Gusti Allah. Takono padalan kadhe kawon sing pecah iku watune dudu Bima nggih ya adan diambek muruki padalan bae menawa niku ngaji ya subhanallah sengkuni saking gak betahe kobong atine supaya anake Destara tetep dadi ratu malih Bima dibujuk diombeni racun sandangane dipreteli mari ngono didelep nang gone Bengawan Swilugongo. Nah tibae dadanggo kuno ditulungi karo Naga Tatmala nggih. Naga Tatmala niku dewa tapi rupa ula nggih. Duwe anak wedok ayu kejaba dimong karo dewa dipek mantu karo dewa. Senajan rupane ula tapi dewa gak kena disembrono. No wanai rupane wayu dirapi karo Bima malih duwe anak jenenge Antarja. Antaraja iya anta utawi sira iku raja yen wong kang arep-arep welas kasih Gusti Allah. Oh no. Mulane sampeyan kepengin sambles bumi ya jaluan terus nang Gusti Allah. Ono dene gawe sayang kan ono nek mate. Subhanallah diparingi kasekten. Nggih. Metu teko mriku dipethuki karo Dewi Arimbi. Dipek mantu karo Buta. Duwe anak jenenge Gatotkaca. Gatut niku manane gonta, angen-angen kaca niku sing bening. Dadi wong iku nek gelek ngiluh rupane dhewe. Ora nguasno eleke wong Efrain kuwi tambah ganteng. Wong niku nek iso ngiluh ngawas awake dhewe iso membernang gegono. Nggih. Lah nek sampeyan kepengin miber, menek apa? Terus ngeroto, eta dadi baji. Ya Allah. Nggih. Mari ngono terus dipethu iman, diwehi kasekten. Dipethu imane karo dewa, rupa urang. Tapi wong dewa anake ayu dipek mantu duwe anak jenenge Rengganis. Rupane ireng marai lega olahane manis ngono lho.
kandhane ngono juga. Iki ngaji tandalan iso. Wah iki nonton ati kok ngoten. Masyaallah. Niki lakone Mbah Sunan Kalijogo. Noto tanah Jawa wong supaya ngerti tatanane agama Islam diliwatno karo wayangan. Sampean nek ngaji wayangan. Wayangan niku nek diji temenan wayang niku kirata. Menungso urip niki sekali urip ngudadane menungso niku dimehi nafsu akeh papat. Ini ku amarah. Amarah niku kemaran muring-muringan. Nomor loro mulhimah. Mulhimah niku maknane kemalan kepinginan. Sembarang kepingin itu ada. Terus bandingane niku sing dalane supiah. Supiah niku maknane bersih hati, iso ngilangno sifat amarah. Terus enten sing jenenge mutmainnah. Ketenangan hati nguwasno apa-apa kakemalan kepinginan. Niki nek perkara papat niki sekali lahir boten bakal prei oleh bentrok nek gak wis ngerti. Mbah-mbah biyen wong Jawa niku saking pintere ndelek huruf Jawa niku mawon ditibakno nang jero ati. No coroko. Manane ana utusan. Niki ku utusane Gusti Allah sing ndodho niku. Ana coroko. Napa terus Toto Sawara. Toto iku maknane utusan, Sawara niku sing Suraya. Padha Jaya. Padha kuwate, padha digdayane, padha moh ngalahi. Iso prei nek wis monggo. Monggo bongko. Jadi pun nenten kewayangan, wayang papat niku gak ono kalai. Dosa muka. Ngono. Dosa niku manane 10 muka murai. Lah nek rai 10 muka 20. Cangkem ya 10. Mulane kula kali sampean jare mbah-mbah niku nek kepanjingan dosa muka ya iso gak mentas ngladeni wong cangkem situk kae ya sembarang iku wis kudu gak mentas ngladeni dadi ora iki siji dosa muka niku dikalahno karo kapi woro kapi niku maknane nyekapi woro niku muarani hawa nafsu. Mulane oleh topo niku tenggane gunung Siem. Nggak ngoten. Nggih. Allah topo gunung Siem. Kula kali panjenengan nek gelem poso. Insyaallah nafsune niku lho kan nemen. Nggih. Mulane dasar apa lah kami woro niku kalah karo ini bermoni. Ini bermoni niku nafsu sing jahat. Ini bermoni niku kalah karo Krishna. Krishna niku maknane pemikiran no sing bening. Tapi Krishna niku tetep kalah karo dosa. Muga-muga mawon ngoten niku. Lah kapan kalahe ya nek dalange wis dibayari. Niku doa
Saya mau bayaran dong. Ini mau kencengan tabung mana? Iku kira pada wong tua biyen niku pewayangan niku diwujudno nang wayangane wong iki. Mulane wong biyen niku kata wong waspada. Ana wong bertamu potongane kok kaya dosa mungkar. Wis kapan-kapan nanti wis ora usah disuguhi ya belas bulan. Salah wong pijet iku teko wayangan iku iso ndelok anu sikepe wong ngono. Ya biyen teko wayangan polane wong. Terima kasih yang sudah menyimak kajian dari beliau Romo Kiai Haji Husain Ilyas. Semoga mendapatkan barokah ilmu yang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.